Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina, may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Fa ya ibadallah, usikum wa iyaya nafsi taqwallah faqad fazal muttaqun. Ma'asyiral muslimin, jamaah salat maghrib saha pengaosan Masjid Al Mukmin Sepat Agung Sari tansah dipun mulyakaken Allah. Langkung rumiyin sumangga kita sami sareng-sareng tansah ngaturaken raos puja puji lan panuwun syukur puja wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Wontene titi wanci ing sonten menika kita sami taksih kepareng saged nglonggaraken wekdal pinaringan longgar saha iman saha Islam, sehingga kita sami saged nuhuni, saged ngestokaken seperangan jejibahan kita minangka kawulanipun Gusti Allah, menika nindakaken ibadah salat maghrib kanthi berjamaah. Tumunten kalajengaken kita sareng-sareng lenggah sawetawis sinambi nyrantos kewajiban kita ugi samangke wonten ing salat Isya kanthi lenggah lelenggahan nirunggan, kanthi mengisi lelenggahan kala wau, ruang-ruang kosong kala wau, kanthi nggih mempelajari utawi belajar utawi ngaji Al-Qur'an utawi mentadaburi Al-Qur'an. Mugi-mugi menapa ingkang kita tindakaken saestu saged nambahi amal soleh, amal kesaenan kita sami. Kanthi amal kesaenan kala wau saged nambahi ningkataken iman saha takwa kita sami wonten ngarsanipun Allah. Kanthi tambahipun iman takwa kita mugi saged manggihaken kita dumateng kabagyan, kabegjan, kamulyan, kawilujengan wonten ing gesang kita. Sae menika gesang wonten alam dunya, langkung-langkung gesang kita samangke wonten pangayunanipun Allah wonten ing dinten akhir, wonten ing akhirat samangke, saestu tinebihaken saking bebendunipun Allah, cinaketaken dumateng rahmatipun Allah, lan kita sedaya insyaallah kalebetaken wonten jannahipun Allah Subhanahu wa taala. Amin. Salawat lan salam mugi tansah kajiwa kasalira kunjuk dumateng junjungan kita, dumateng panutan kita, suri tauladan kita, Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi saged lumeber dumateng para keluarganipun, para sahabatipun, para tabiin, tabiut tabiin, lan dumateng sedaya penderek-penderekipun ingkang tansah manut mituhu dumateng risalah, dumateng dawuh sunah-sunahipun ngantos dinten akhir samangke. Mugi-mugi kalebet kula panjenengan sami ingkang lenggah wonten majelis menika lan saektos samangke kita sami pinaringan syafaatipun. Amin ya rabbal alamin. Ma'asyiral muslimin, alhamdulillah sampun sawetawis dangu ya. Kula mboten saged sowan mriki awit kawontenan. Alhamdulillah, men sonten menika insyaallah menika selapan ngajeng sampun poso. Ngoten nggih. Sampun poso. Ora sesasi engkas wis poso. Pun siap, Bu? Halo? Wis siap poso? Aja-aja malah cepet men poso. Aja-aja malah sambat. Wis sambat karo ora, posone bakal teko. Pramila pinangka tiyang mukmin, nek ketekan poso niku atine seneng napa susah? Seneng. Utawa sing susah-susah iku ora ketok, intine ora ketok. Ora teko cahe. Ora teko cahe. Sing susah-susah mbuh nang endi? Pak nonton drakor apa dracin ning HP. Saniki niku Masya Allah. Alhamdulillah, kita niku menawi dipun etang bejo kemayangan. Nek dihitung awake dhewe niku bejo kemayangan. Lire napa? Liripun ing wekdal, wah, seniki adem, angine sembribit, penake temumpang kasur ngadep napa? Karo nonton TV, nonton-nonton HP. Cah nom-nom, kula nggih prihatos. Masjid ngendi golek cah nom niku angel. Ngoten ya, Pak. Kula masjid ndi golek cah nom-nom angel. Enek ning paling siji loro. Nek ra cilik wis kebacut tuwek. Masjid nek ra cilik mesti tuwek. Sing nom mbuh do endi? Iku sing mengkhawatirkan sumben 10 20 tahun kas jojo masjidnya do didol. Sing mengkhawatirkan, Pak. Jojo 10 20 tahun kas masjidnya do didol. Lah itu nang saiki kon uri-uri masjid wae ora tau, ora enek, angel. Tiba ora goreng sepat. Semua nang ndi masjid golek cah nom kok sithik, bahkan enek sing blas. Itu gur sing khawatir sampai 10, 20 tahun pas, 30 tahun kas. Kayak masjid iki sing neruske sapa? Jajah masjid sampeyan do didol. Soale apa, wis ora kanggo. Alhamdulillah, dados PR kita sami, terutama takmir masjid, dados PR kita sami, ugi jamaah, ya anak-anak remaja kula yang sami saged dipun tuntun dhateng masjid. Pramila jeng ben wonten yaumul qiyamah sing diwenehi salah satu nggalipun keistimewaan wonten yaumul qiyamah di antara adalah orang-orang yang hatinya selalu terpaut di masjid. Wong sing atine tansah kumantil kantil ana ing masjid. Hari ini nek wong tua nyang masjid biasa. Justru nek wong tua ora nyang masjid niku napa? Ge arep ngopo, nyang ndi marane? Nek ora golek sangu. Wong tuwa iki wis bebasan, wis napa niku? Kari nunggu metune nyawa tuwa, kari nunggu metune nyawa, jare tuwane, jarene wong Jawa. Ora kok peh nom terus matine jek suwe, jane nggih boten. Karena dados keprihatinan kula sami, mari bersama-sama mewujudkan remaja niku saged teng masjid. Kula daerah Jawa Barat itu wonten masjid jenenge anu. Teng Jawa Barat itu wonten masjid naminipun Masjid Sejuta Pemuda. So, kalau jamaah Masjid Al Mukmin melancong, ora melancong nang Parangtritis, nang Kemuning. Kalau melancong teng Masjid Sejuta Pemuda. Itu bagus. Isine cah nom-nom, lha niku piye meneh? Kula niku pengen sangat. Ini kita Masjid Al Mukmin kita tau piknik-piknik ngoten. Kula tau dijak ya, Pak. Nate iki. Kapan yo tahun iki ini tau enten piknik ya. Sekali-kali piknik yang Masjid Sejuta Pemuda itu bagus. Bagaimana kita bisa belajar piye to cah nom kok iso mengelola masjid apike kaya ngono. Yang saged mirsani ten IG napa wonten TikTok napa wonten niku, aja sing dipirsani drama Korea mawon. Sing seneng sing pasang drama niku entuk duit deres. Niku jangan pirsani, itu menakjubkan. Kita bisa belajar bagaimana kok pemuda-pemuda itu bisa mengelola masjid sebegitu bagusnya. Alangkah bahagia, alangkah senangnya menawi kula njenengan sami menika sing napa niku mengelola masjid itu cah nom-nom. Wah, niku seneng. Niku kados Masjid Sejuta Pemuda. Nih, menika kangge pengantar. Bapak Ibu, mari kita terus kita niku bejo kemayangan taksih saged napa menika berada di masjid kados sonten menika salah satu galipun keberuntungan yang besar, karena hari ini, saat ini banyak dari saudara-saudara kita yang mungkin berada di tempat-tempat yang napa menika tidak bernilai pahala. Ma'asyiral muslimin, nglajengaken materi kula ingkang sampun 8.15. Ngapunten nggih, Pak Supri. Dheweane ya dheweane sing teko kok moro beda. Ya, kenapa-napa. Kita lajengaken materi judulipun Tanda Husnul Khotimah. Tanda Husnul Khotimah. Kira-kira kula jenengan menika pengen mboten, Pak, Bu, Husnul Khotimah? Kok pengen iki Husnul Khotimah niku napa? Husnul Khotimah enten ingkang kawastanan Husnul Khotimah, enten winastan Su'ul Khotimah. Bilih kula njenengan sami gesang menika winates, uripe awake dhewe menika terbatas. Terbatas. Dibatasi oleh kematian. Uripe awake dhewe niku terbatas, dibatasi mati. Nek wis mati berarti uripe wis rampung. Uripe ning alam donya sampun rampung. Niku napa menika gesang wonten alam dunya terbatas. Hidup kita terbatas, dibatasi oleh kematian. Kematian adalah sesuatu yang kita selisih, kita hindari. Wong atase lara ditambahke gen mari. Masuk angin dikeroki ben mari. Maka kematian itu sebenarnya sesuatu yang kita hindari. Qul, ngendikanipun Gusti Allah, qul innal mautal ladzi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Sak temene mati sing mbok napa menika kita menika tafirruna minhu. Kita lari darinya. Kecenderungan kita itu adalah menyelisihi atau menghindari atau lari dari. Kematian. فإنه ملاقيكم, maka sesungguhnya kematian itu akan menemukanmu, menemuimu. Kematian itu akan menjumpaimu. Mula nang istilah Jawa, den gedhongono, den kuncenono, wong mati mangsa wurunga. Maka kita tidak bisa menghindar. Nah, di mlayu ngidul, kematian akan menghadang dari selatan. Kita lari ke utara, kematian akan menghadang dari utara. Allah, kematian itu tidak bisa kita lari darinya. Maka kita yang lari dari kematian itu pasti akan ditemukan, ditemui oleh atau dijumpai oleh kematian itu. Maka karena kematian itu pasti, Bapak Ibu, maka yang harus kita upayakan adalah bagaimana kematian itu indah, bagaimana kematian itu baik, bagaimana kematian itu berakhir, kehidupan kita itu berakhir dengan baik, yang disebut dengan husnul khotimah. Dengan husnul niku baik, khotimah itu penutup atau akhir, khotimah, khotim, khotang, katang, katang kan rampung. Dengan rerampungan sing becik. Jadi uripe awake dhewe iki ditutup sing kanthi becik. Maka itu yang kita upayakan. Soalnya awake dhewe menghindar dari mati tidak bisa. Konon yang Pak Presiden Soeharto ketika di rumah sakit itu didampingi oleh 72 dokter. Sik kurang piye? Sing arep ngupayake napa menika supados Pak Soeharto rahimahullah menika saged waluya jati, jati teman mulya, parandene karo karana panguwasing kodrat, den gedhongono, den kuncenono, nek wis mati tan bisa wurunga. Dicegati kaya apa ora iso. Mboten saged. Tapi itu bagian dari ikhtiar. Ya, ikhtiar itu wajib. Aja kok peh lara terus dinengke, ora usah ngombe obat, ora usah nganggo kerokan, wis ditoke, mboten. Nggih. Kewajiban kita ikhtiar ben mari. Nek ora duwe duit, kewajiban awake dhewe piye supaya duwe duit nyambut gawe, ikhtiar. Itu kewajiban kita ikhtiar. Maka di sini kembali, awake dhewe kon ora mati benar iso, pramila ikhtiar kula jenengan sami piye supayane akhir hidup kita itu bisa husnul khotimah. Ya. Maka di antara tanda-tanda husnul khotimah niku wonten kathah nggih. Mugi-mugi cekap wekdalipun. Ingkang sepindah, tanda-tanda husnul khotimah miturut piwucal utawi miturut pangandikanipun Kanjeng Nabi ingkang sepindah nun nggih mengucapkan kalimat la ilaha illallah di akhir hidupnya. Kata-kata yang terlontar di akhir hidupnya adalah la ilaha illallah. Ketika Kanjeng Nabi saking Mu'adz bin Jabal radhiyallahu anhu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam paring pangendika, "Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah." Sapa wonge? Sapa wonge sing akhiru kalamihi, akhir dari kalamnya, akhir dari ucapannya adalah la ilaha illallah, dakhalal jannah, pasti masuk surga. Di sini pasti, bukan insya Allah. Ya, tidak ada kata insya Allah, pasti. Orang yang akhir hidupnya, akhir ucapannya adalah لا إله إلا الله، دخل الجنة, masuk surga. Maka ketika orang bisa di akhir hidupnya, akhir kalamnya, akhir ucapannya adalah لا إله إلا الله, berarti itu termasuk tanda husnul khotimah. Gampang mboten, Pak, Bu? Gampang mboten? Wong mati kok muni arep mati ya ora kok mati. Wong arep mati muni لا إله إلا الله lho, gampang mboten? Secara lahiriah gampang. Saiki lho. Saiki gampang. Ini pun nazak, pun kondisi pun nazak, pun sakaratul maut. Ucapan terakhir itu biasanya sesuai dengan kebiasaan sehari-hari. Maka kebiasaan awake dhewe muni apa? Nah, munine elek, maka sudah bisa dipastikan akhir kehidupannya akan berbunyi apa yang biasa dia ucapkan. Atau perbuatan terakhir apa yang dia akan alami, maka dia akan mengalami seperti yang biasa dia lakukan. Mula ora kok peh terus لا إله إلا الله gampang, saiki gampang. Saiki muni gampang. Mila kewajiban kita sami, Bapak Ibu, menawi yang sepuh kita utawi tetanggi kita, sederek kita ingkang nembe ngalami sakaratul maut, maka sunnah dari kita itu adalah mentalqin. Mentalqin. Mentalqin itu apa? Nuntun. Nuntun ben iso muni لا إله إلا الله. Ayo Mbah, Mbah, لا إله إلا الله. Itu tuh. Mun nek wis muni لا إله إلا الله, pun aja dituntun nek. Mulih Mbah. Pun, ampun. Kalau sudah kalimat akhirnya لا إله إلا الله sudah. Nang bar muni لا إله إلا الله kok terus muni, "Lho aku ngelak jikono wedang." Kuwi kata-kata terakhir ganti, "Lho aku ngelak gawe jikono wedang." Nah, bar niku ditalken melih. Maka napa niku, salah satu peristiwa yang terhebat. Jadi kita harus mendampingi saudara atau orang tua yang sedang sakaratul maut. Itu adalah peperangan akhir, perang akhir antara iblis dan orang beriman. Jadi ketika Rasulullah nazak atau sakaratul maut itu juga kiwa tengene Aisyah dan Fatimah, bahkan ada paman-paman beliau yang kafir. Maka peristiwa sakaratul maut adalah peristiwa peperangan terakhir. Endi sing menang? Maka ditalken, nek wis muni لا إله إلا الله sudah cukup. Nek muni liyane ditalken melih. Begitu sampai meninggal, sampai mati. Cara mentalken agar supaya akhiru kalami لا إله إلا الله. Nah, saged ngucap itu di akhir kalamnya, maka dijamin dia masuk surga. Berarti itu termasuk husnul khotimah. Tanda nomor kali antara tanda husnul khotimah nomor 2. Yaitu meninggal dunia dengan kening berkeringat. Kening ini apa mriki ya? Keringatan mriki. Seperti yang dialami Nabi kita Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam ketika sakaratul maut hingga meninggal, hingga wafat, beliau keningnya ini berkeringat. Kata para ulama, kata Rasulullah, mautul mukmin bi'irqil jabin. Kematian seorang mukmin itu adalah bi'irqil jabin. Keningnya berkeringat, kata Rasulullah. Ya Rasulullah. Hadis riwayat Tirmidzi, sahih. Mautul mukmin, kematian seorang mukmin itu bi'irqil jabin, keningnya berkeringat. Maka para ulama mengartikan dengan kening keringat mereka, Bapak Ibu, ketika sakaratul maut itu berat, berat. Karena nek wong Jawa ngarani niku ribuan sendi yang ada di tubuh itu di napa, dipantek, dipaku oleh malaikat Izrail. Ketika meregang nyawa, nyawa itu dicabut dari atas kepala oleh malaikat Izrail, ditarik dari ujung kaki terus ke atas, ke atas. Mula nek wong Jawa nek wong lara sing dicekel isi dhewe sikile. Nah, sikile wis anyep. Nah, kula nyepadani tiyang sepuh niku lara wis demok sikile, sikile wis anyep. Iya, memang nyawa itu banyak hadis mengatakan Rasulullah dalam kitab apa namanya, kitab Al-Qabr, kitab tentang membahas tentang kubur. Jadi nyawa itu dicabut, malaikat berada di atas kepala, nyawa itu dicabut dari ujung kaki terus ke atas, munggah, munggah. Dan kuwi rasanya sakit. Rasulullah saja yang kekasihnya Allah itu merasakan sakit sampai napa nggih? Sampai napa menika malaikat Jibril niku mlengos, Bapak Ibu. Mantos Kanjeng Nabi menika ngendika kalian Jibril, "Jibril, apa kowe gila karo aku?" Jawab Jibril, "Duh Kanjeng Nabi, sinten ingkang tega? Siapa yang tega melihat wajah engkau yang merasakan kesakitan ketika nyawa engkau dicabut bagaimana?" Jibril mboten mentolo. Ketika melihat Rasulullah merasakan betapa sakitnya nyawa itu dicabut, itu Rasulullah. Itu Rasulullah. Sampai malaikat Jibril itu memalingkan wajah, sampai ditegur oleh Rasulullah, "Jibril, apa kowe gila nyawang aku?" Terus Rasulullah ketika merasakan begitu sakitnya itu masih mengingat, "Wahai Jibril, ummati, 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 bagaimana dengan umatku, wahai Jibril?" Namun padahal Rasulullah dalam kondisi nyawa dicabut. Betapa sayangnya Rasulullah terhadap kula dan sami ingkang saat menika dereng nate merangguli, dereng nate pinanggih kalian Kanjeng Nabi. Tapi betapa sayangnya beliau masih dikhawatirkan oleh beliau. Itu Rasulullah. Sampai dalam hadis sampai kening beliau itu berkeringat. Saking merasakan betapa sakitnya nyawa Mau dilepas dari raga. Maka para ulama mengatakan orang yang meninggal dalam keadaan keningnya berkeringat itu seperti orang yang berjuang diberikan rasa sakit, dan sakit ketika sakaratul maut itu menandakan, para ulama mengatakan, menandakan untuk sebagai kafarat, sebagai penghapus, sebagai penutup semua dosa-dosa. Sing ngrasake lara niku dijoli karo Gusti Allah sebagai penutup penghapus dosa-dosa. Maka cirinya adalah dengan kening berkeringat. Terus ditarik hatta yugorgir, hatta yugorgir, ketika nyawa itu berada di tenggorokan. Nyawa itu berada di tenggorokan. Nah, disinilah seperti sabda Rasulullah, maka pintu maafnya Allah itu sudah tertutup. Pintu maafnya Allah sudah tertutup. Maka mintalah ampun kepada Allah sebelum nyawa di tenggorokan. Karena kalau sudah di tenggorokan, sudah tidak diampuni. Seperti Fir'aun. Fir'aun ketika tenggelam di Laut Merah. Ketika tenggelam itu, kalau begini caranya aku percaya kepada Tuhanmu wahai Musa. Itu ketika nyawa sudah di ujung, maka Allah menolak keimanan itu. Allah menolak keimanan itu. Allah menolak imannya Fir'aun ketika nyawa sudah di tenggorokan. Maka kata Rasulullah, mintalah ampun kepada Allah sebelum nyawamu di tenggorokan. Nyawa nek wis tenggorokan mriki, maka tertutup pintu ampunan Allah, tertutup. Dan ditarik terus nyawa itu nggih. Dalam buku Kisah Sakaratul Maut napa menika, nyawa itu, mata itu akan mengikuti arah nyawa itu hilang. Dan kula pun nate asring ngrangkuli ketika seseorang nazak atau sakaratul maut itu betul saestu. Sampai ngorok-ngorok ini, ngorok-ngorok, memang itu prosesi. Ngorok terus akhirnya ngoroke rada sudo-sudo itu udah sampai situ. Munggah naik. Ketika nyawa itu mau lepas, maka mata mengikuti arah nyawa itu lepas. Niku hadis sahih. Nek kula maca wonten satu kitab niku enten. Bila nek yang sedo kan ngoten niku, mripate mung munggah. Biasane kan tiyang sedo biasane ngoten niku. Mripate munggah, maka tuntunan yang pertama ketika terhadap perlakuan kita terhadap jenazah adalah menutup mata. Mripate di rengke. Nek ditokke ndak medeni ning ngedusi. Dan itu tanda yang kedua, bi'irqil jabin, kening yang berkeringat. Angka tiga, salah satu tanda husnul khotimah, meninggal dunia pada malam atau hari Jumat. Jadi kalau maksudnya ya, nek sing wau, tidak mutlak ya, tidak mutlak ketika wong maling mlayu-mlayu ya, keringetan terus mati. Berarti husnul khotimah niku mboten, tidak termasuk itu. Maling dibacar wong wis landung mati. Wong karena mlayu keringetan, bedanya ya keringetan, wah mlebu swarga iki. Dan tidak termasuk yang itu. Yang ketiga, meninggal dunia pada malam atau hari Jumat. Jadi meninggal di malam Jumat atau hari Jumat itu sebagai salah satu tanda husnul khotimah. Tapi sekali lagi itu tidak mutlak. Nek maksiat neng dina Jumat terus mati. Jadi tidak termasuk yang seperti itu. Tidak termasuk yang seperti itu. Abdullah bin Amr radhiyallahu anhu, Rasulullah SAW bersabda, "ما من مسلم يموت يوم الجمعة أو ليلة الجمعة إلا وقاه الله فتنة القبر." Ketika Rasulullah, "ما من مسلم," sapa wae wong muslim, يموت sing mati, يوم الجمعة ing dina Jumat, أو ليلة الجمعة utawa malam Jumat, إلا وقاه الله فتنة القبر, kecuali Allah akan menjaganya dari fitnah فتنة القبر, dari fitnah kubur, dari ujian. Fitnah itu ujian, fitnah itu ujian, fitnah itu bisa berupa siksaan di alam kubur. Jadi wong muslim sing napa menika tidak sedang berbuat maksiat, kemudian dia meninggal pada hari Jumat atau malam Jumat, maka dijamin oleh Allah وقاه الله فتنة القبر. Allah akan menjaganya dari siksa kubur. Berarti nek selamat sangka siksa kubur berarti husnul khotimah. Nah, ini lho cita-citanya awake dhewe ya ben awake dhewe ora iso menghindar saka mati, ning awake dhewe kudu iso mati kuwi mati kang husnul khotimah. Nah, di antaranya salah satu tandanya nih mati neng dino Jumat utawi malam Jumat. Kathah ya, sedherek kita beliau Pak, para-para kiai, para-para ustaz niku sing sedane Jumat utawi malam Jumat kathah. Tidak harus ustaz, tidak harus kiai. Yang Rasulullah katakan adalah ما من مسلم, siapapun dari orang Islam. Maka kita semua punya peluang mati dengan husnul khotimah. Karena itu adalah sesuatu yang kita cita-citakan. Tanda yang keempat, Bapak Ibu, di antara salah satu tanda husnul khotimah adalah mati syahid. Mati syahid. Nah, syahid niku enten kalih, Bapak Ibu. Syahid niku enten kalih. Enten syahid dunia akhirat, enten syahid akhirat. Wis, nah, balik kembali syahid piye nek loro. Syahid dunia akhirat siji, nomor loro syahid akhirat. Syahid dunia akhirat, nomor loro syahid akhirat. Tapi sama-sama syahid. Syahid itu artinya disaksikan oleh Allah, disaksikan oleh malaikat. Itu artinya syahid. Ini mati disiksa ini disyahid, apa, disaksikan oleh malaikat, oleh Allah, maka di situ dijamin oleh Allah masuk surga, dijamin. Wonten hadis kathah menika ingkang membahas tentang syahid. Abu Hurairah radhiyallahu anhu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngendika, الشهداء, orang yang syahid, خمسة, ada lima. Menurut hadis Abu Hurairah, syahid niku enten lima. Syuhada utawi tiyang ingkang syahid niku enten gangsal. Ada lima jenis. Ingkang sepindah المطعون, wong sing mati karena taun, karena wabah, kados tahun 2022 niku wonten wabah napa? Apa? Kalian betul? Corona. Corona. Tahun 21. Maka termasuk dalam jenis ini al-mat'unun, orang yang mati karena ta'un, maka dia syahid. Matinya mati syahid. Nek Islam lho ya. Wong kafir ora syahid. Jadi kalau orang kafir tidak dihitung syahid, walaupun dia mati karena wabah. Jadi adalah orang mukmin yang mati karena taun, karena wabah, maka syahid termasuk asyuhada. Nomor kalih wal mabtunun. Wal mabtun. Loro weteng, mati karena sakit perut. Mati karena sakit perut. Itu termasuk syahid. Enten ingkang nggih kathah niku orang yang sakit perutnya kronis, sakit perut kronis, lambungnya kronis. Lambung kronis itu wis carane wis merembet pundi-pundi. Nah, itu termasuk di dalamnya. Maka ketika diberi sakit itu sabar, ikhlas, beriman, bertakwa. Nek mati dijamin syahid, masuk surga. Mabtun. Karena sakit perut. Ora sepele Bu lara weteng niku. Lho, apa enek Allah gur lara weteng gur kae. Kon ngrasake. Wong gur perkara usus diuntir, jenenge apa ya? Kram nggih. Jenenge lagi kram usus e kula nate wis pun jilingi sing diseka seka nganggo napa? Banyu anget kok ning gendul. Nah, itu ora sepele, karena sakit perut itu bukan suatu hal yang sepele. Nomor 3 wal gharik. Wal gharik. Gharik menika tiyang ingkang mati karena tenggelam. Tenggelam di air lho. Tenggelam. Orang yang mati karena tenggelam. Kelep utawi cara Jawane kalap. Kalap nang kali napa wonten waduk napa wonten napa nggih? Pokoke nang banyu. Banjir terus tenggelam. Nah, itu termasuk orang yang mati tenggelam dan dia seorang mukmin, dia tidak sedang bermaksiat, maka dijamin itu syahid. Syahid tenggelam. Salajengipun wasahibul hadmi, orang yang mati karena tertimpa reruntuhan, ketiban apa? Ketiban benda. Misalnya enten gempa ya, enten gempa, terus napa niku omahe ambruk, ketiban niku kembrukan omah dan dia mati. Selagi dia muslim, beriman, bertakwa, tidak sedang bermaksiat, maka dia mati husnul khatimah, syahid. Nah, niku sing nate sing kula, sing ngendika Rasulullah. Yang ngendika Rasulullah. Orang yang tertimpa reruntuhan. Tertimpa reruntuhan. Ini biasanya terjadi ketika gempa. Gempa itu kan terus borok, omahe terus ambruk, terus kembruan. Kalau dia mati, maka dia mati syahid. Syahidnya syahid akhirat. Lara weteng niku wong nggih syahid akhirat. Kelep neng banyu terus mati niku nggih syahid akhirat. Niku ngene ketemu jenazah ya tetep didusi, tetep dikafani, tetep disolati, tetep dikubur. Niku nek syahid akhirat. Nek syahid donya akhirat niku mboten sah didusi, mboten sah dikapak-kapake. Syahid donya akhirat niku namung setunggal. Orang yang terbunuh di medan perang, di jalan Allah. Orang yang terbunuh di medan perang di jalan Allah, maka dia syahid dunia akhirat, jenazahnya langsung dikubur, tidak perlu disolati, dikafani, dimandikan, tidak perlu. Tidak perlu. Nek syahid akhirat itu mati karena sakit perut, tenggelam, tertimpa reruntuhan. Kemudian yang terakhir wasyahidu fisabilillah. Syahid di jalan Allah ini termasuk syahid dunia akhirat. Oh. Setunggal malih. Hadis setunggal malih dari Abdullah bin Busr radhiyallahu anhu, al qatilu fisabilillah syahidun, orang yang terbunuh di jalan Allah syahid. Termasuk mungkin enten hadis wong nindakake amal soleh terus terbunuh, maka dia syahid. Nang masjid, sholat, terus di apa, dibunuh oleh orang karena dibegal atau karena nopo, maka dia mati syahid. Orang yang berpuasa, orang yang bersedekah, niku enten kayak hadise. Padahal ini tulis hanya al-qatilu fi sabilillah syahidun wal mat'unu syahidun. Orang yang kena taun wabah syahidun. Wal mabtunu syahidun. Orang yang sakit perut itu syahid. Wa man mata fi sabilillah fa huwa syahidun. Orang yang mati di jalan Allah termasuk syahid. Nggih. Niku pas niku baru tanda yang keempat ya. Padahal wonten sedoso niku. Nanti dilanjutkan di bulan bar bakdo. Bakdo, Pak. Insyaallah. Jadi langsung dengan dan wonten pitangletan, pilih monggo. Oh, nggih, insyaallah. Nggih. Wonten pandangan? Cekap? Nggih, wonten nuwun. Dalu menika sampun kita aturaken tanda-tanda husnul khotimah, sampun pikantuk sekawan nggih, sekawan. Mugi-mugi kita samangke saged termasuk saking sekawan menika. Syukur nggih salah siji napa syukur nggih iso kabeh kita, sehingga termasuk orang-orang yang akhir hayat kita termasuk husnul khotimah. Amin Allahumma amin. Monggo kita akhiri kanthi kafaratul majelis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Aqulu qouli hadza fastaghfirullaha li wa lakum. Nasrun minallah wa fathun qarib wa basyiril mu'minin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.